apa milendi gaya-gaya nah mati lek kodok asu asu kaya apa mati Pak Imamat kula nomah bojone dijari ya terus lek kodok iki asu iya sedotane Mas kaya anu kaya selang kaya selang gedenge sak selang pam iya tan kapo iya kan kapo jadi mana lha piye enak jane sing bener sing di enak apa aneh aneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Endah Rati, channel yang siap menghibur dimanapun Anda berada. Nah, iki guys, di konten kali iki yo, iki aku bakalan nyenengno Intan. Ora Intan tok tapi buku juga. Iki aku yo ngejak IPA mergo sing kena dijak IPA ngono. Dek iki kan selalu menganggurkan diri ngono lho. Iki sing adminku sijine iki sibuk, statusnya ning sarangan karo kanca-kancane yo. Dadi iki dadi Intan rene Tan. Intan sini, Nduk. Dadi Intan iki lagi bar tak prank lah yo. Iki Intan lagi bar tak prank. Iki perasaane piye, Nduk? Bar tak prank, Nduk, helme ilang, Nduk. Aja dibaleni nah. Aja dibaleni. Pengen ngruwakno aja mbok baleni ya. Aja dibaleni nah. Yo seneng netizen. Kok seneng madame sih? Yo. Anu, nah ngene iki wis. Iki idene ibu mah iki mah. Oh, gak aku malah karo jawane aku lho ngah-ngah koyo sapi ompong ora mudeng apa malah mbok tuduh lho. Yo wis iki bakalan aku karo ibuku, karo Intan, karo Ipa iki bakalan njajal makanan sing urung tau dijajal meneh yo. Ini konten pecel. Perbadukan lagi. Pecel apa nih? Putih peceli atau iso peceli? Peceli sopo? Soto. Ora. Soto ku lho, kanu sing kono ku ndak ada rumah sakit bagus. No. Itu makanan yang sudah biasa dijajal. Iki ki urung dijajal. Kita akan menjajal burger. Ya. Burger ku sing enak iwake ku lho, Bu. Ngertos ora njenengan? Malah aneh-aneh meneh lha ndak. Tiwas aku semangat tak kira soto mau. Kita lihat ekspresi Intan dan Bu Yuni engko yo iki bakalan OTW sik ning cepu wis engko di enteni keseruane. Cus. Bocor neh yo iki ini tambal ban. Iki wis ben ngantek ping 500 pokoknya. Iki ngene iki Mas Sam yo nek ibarate iki mang aku kebanteren orang anu ning guri ngono iki mang piye yo Pak yo. Bangeten ya Allah montor men ngono ae. Mau didol yo mah cara mana. Dan ibaratnya yo, ibaratnya tak tukok nanyar kuwi cek anu, ibuku mesti tetep sering nggo kuwi le. Mas Ami. Kudune didel kuwi di anu ado-ado. Mbak Indah gak tau gembuh tok montore pinter, montore Mbak Indah pinter. Montore beda apa? Pinter. Dan montore Ibu. Gembuh terus ah. Kuwi mangkel kuwi. Wes dicopot sik. Helmnya dicopot sik. Taruh sini. Tan. Kowe roh jenenge burger apa ora? Roh. Ndi piye jajal? Burger ngono. Sing piye bentuke? Tangan. Ndi? Iwak wedhus. Iwak wedhus kuwi jenenge ora burger tapi kebab. Beda. Iki engko ki nganu sing ya kebab iwak sapi. Iki engko ya iwak onto mbok iwak kadal ta roh. Iki nek burger kuwi tan bentuke engko bunder. Ya piye kowe menanggapinya? Gelem ora? Gak doyan. Babar pisan iki. Wis dikene Bang Udin ya. Lah kompene ndang, apa dikene Bang Udin ya? Lah terus kowe pengen apa? Iwak pitik. Iwak pitik orang dibelehin ladung kowe malan kok. Piye? Lah iki wis tekan panggone ya iki. Wis bar boso iki nganune. Montore saiki wis anyar bane digenti. Yo iki. Iki wis tekan burger, bergerak. Nggih Mas nggih. Oh iki lho Bu, ditekoki to Mas e. Sampeyan duwe teh panas ora? Iya. Mas aku gak apa ramet, Mas. Sirakus ngeluse aku tulung pokoke gawe teh panas. Eh, Mas, kok aku gawe konten ing jero kurang mboten apa-apa, Mas, nggih. Gak apa-apa. Teh panas, Mas, sing apa manis, Mas. Piye, Mas, nang ndi Mas jenengan nek golekno ngono? Iso apa ora?
bar coplok. Tapi wis anyar ban tuwa iki. Banget temen e bojone. Temen iki kanca apa sahabat kok golek nate panas, Mas. Mas. Wis iki ya. Apa, Bu? Mbak. Hah? Tadi tuh teh. Taiti ki sing enek coklate ngono ki Mas yo. Ya wis gak popo pok kuwi lah. Ora popo wis nganggo kuwi lah kok remel ae. Sing taman ama nek bako teh kotak apa kopi kotak. Ora enek kalau tamane wis anu. Ya iki tamane bosok kalau rereh dodol ya, Pak. Iso. Wis iki tak pesenno sik yo. Tak pesenno iki, iki menune ning kene guys yo. Iki bermacam-macam hargane iki, ana sing termurah sampai terluarang iki masalah. Oke, ditunggu dulu, aku mau berpesan Ria. Jenengan manut Bu ya? Panas pokoke teh panas. Manut ya jenengan ya? Pokoke aku ora butuh kono, lah pokoke teh panas pokoke. Aduh. Pe milih ndi ya, Bu? Apa milih ndi? Gaya-gayana. Mati lek kudu ki asu sekolah asu. Kaya apa? Mati Pak Emamat kula nomah bojone dijari ya. Heeh, ya. Terus? Lah kok iki asu dadi kan. Teko masih masih ku asu ngono ta. Masih ada enak masuk tapi yang asu di masak enggak ibarat asu masuk ra ya. Campuran sosis. Oh, alhamdulillah ora kene ra asu iki lho. Iki campuran sosis Bu ya. Iki mok berarti mok jenenge. Nek papa burger berarti mama burger ya nek. Mama bergeri gulai cepet rumono. Malu bertanya sesak di jalan. Orang sah gengsi. Bener. Lagi bu. Nya orang sah gengsi. Iki anaknya bos burger. Bos burger karyawannya anak bu. Anak buah barang. Anak buah bergeri ya. Anak buah yang ten mas. Lagi kerja. Lagi kerja bener. Sama dia bisa ngutu. Kudu kudu bisa. Mas jenisnya sama siapa? Instagramnya sampean apa? Kok tak forward mas? Instagram ibu. Mboten gadah Instagram, jenengan tek PDP mall bag mulo jenengane ora. Yo iso. Yo ta. Iso ya Allah. Wis iki yo Mas, iki mang pesen lagi piro Mas? Kula Mas lagi 3. Nggih. Sik Mas tak milih nek iki guru-guru ibuku yo Mas. Nggih, Bu. Wis iki mang wis tak pesenno yo. Kene gila-gila kena meh tan. Ora mangan iki bandel. Piye tan? Iki ki engko yo mangan neh tan iki tan mangan roti tan. Lah mangan iki mangan opo? Goreng. Hah? Apa? Pengen sego goreng. Bar pisan. Sego goreng yo ning kene lek torek. Sak porsi regane 8000. Ya, iki wis panggone ning kene guys ning burgerak cepu iki. Nggo kalian sing ora roh pokoke sebelahe Oasis. Sebelahe nganu. Oasis yo, konter Oasis. Namun ana tetep banter, Bu. Soale iki suarane nganu cilik. Iki mang iki sing dindo ibuku daging kire emang ya madok iki. Iki bos iki berarti anak karyawane, karyawane jare masih lagi kerja ya iki. Mengerikan. Lah ya bos burger. Saiki ngrasa-rasa mau sambung kon banter ya. Aku mau cerita nek ora enek kopi kotok, kopi pahit ge enek terus karo teh apa teh panas yo ge enek. Mosok rasa-rasa mbok kon banter masih di rumah. Nah, ya mengerikan banget ya Allah. Ngono ki bar konti lho, direwangi golek teh hangat ya iki. Bar konti ya, Bu. Nang kandhane yo ning kene ora enek bakul teh hangat ya iso lucu. Engko nyilak tak silakno gelas Mas e. Yo, tak silakno gelas Mas e. Apa? Gambar es sing. Gambar es. Wis ora ora usah kakean es pe untur mloro lah. Ning kene mang wis tak tumbasno minuman enak ning kene yo. Mboten usah. Wis to. Enak-enak ya. Mboten parah ngakal nek dikandani tak prengneh lho helmem lho. Lah iya, wis sing manut. Nah, iki penampakane guys ya lho. Iki ya Allah penampakane enak banget, serius. Iki wis enek french fries, terus enek iki sing chicken cheese, terus iki enek saus cheese, terus iki juga enek sosis jumbo, iki juga iki nggih IPA. Ini punyaku yang beef. Intan tak pesen ayam soalnya dia ini orang seneng sapi, oke? Okay? Lah iki wis teko ya iki. Lho Intan wis nganu jajal kan gak apa-apa ta nek pengen anu ne. Nah. Enak soto ne. Oh, Mas sampe nganterno kuwi, Pak. Tolong, Pak, tampani, Pak. Matur suwun, Mas. Iki sing Taiti. Iku sing jenengan, Bu, mang jajal engko dijajal wis pokoke kabeh sekarang. Matur suwun, Mas, nggih. Iya, sedotane, Mas, kaya anu, kaya selang. Kaya selang.
gedungnya sak selang pam. Pas Bu dan dijajal Bu. Yang dijajal kuwi burger iki, burger chicken cheese. Iki Benda. Ya, wis tahu itu. Thai tea. Itu adalah Thai tea. Intan itu yang rasa vanila padha kaya IPA. Piye rasane? Enak, teh panas. Iya, wis bener. Enak teh panas. Dang dijajal kuwi Bu, nanti dijajal burger kuwi. Iya kuwi. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sepurane yo guys yo, sepurane yo. Tan, bergerak di mana Tan? Peng satu. Bismillahirrahmanirrahim. Orang sakit dulu ibu. Bu, jadi kan mau apa? Bu, tembok cecol lo nih bu, carane mas. Bu, kowe iki gak ngono carane, Bu. Ya Allah, Bu, ora dicocol ning teh. Ya Allah, Gusti, ya Allah. Ora ngono banget tentenane, Pak. Mas Ami. Piye Bu rasane diripi wa? Iki kan roti jaman semono kudu cilik awakku kate seneng kempanas. Priyang karo mbahku digoreno teh terus karo roti. Terus ngombe good drinking yo langsung mari to. Ya bener, tapi kan iki burger. Kuwi mangi carane dipangan sak nganune kabeh le, ate mbok cocolo ning teh iki. Sampeyan aku doyan enak apa sih? Lah kuwi jajal anu iwake dijajal, jajal piye? Aja karo teh. Iya sampean. Piye rasane? Lah enak kita las mah. Hah? Aneh. Kok masuk iki aneh piye? Rotine ku lho mak, rotine to. Ayamnya ra usah. Dadi jarene Intan kuwi, Intan ora seneng iki padha wae pas jajal kebab ngono kae. Aku mani, Bu, sosise, Bu. Kae gak apa-apa nang mak, gak apa-apa. Gak mangan go nembangku terus di review parasane. Nek Intan ki jarene aneh iki yo. Aneh mong, Tan. Rotine Tan iki. Rotine. Nggih, Mas. Nggih, iki apa di foto sik yo guys yo sik. Iki sekarang Ibu. Ini iki jane panganan opo? Kluget-kluget ngene iki lho. Nggih, benek kluget-kluget iki ndek Bu jane. Sok goyang blombrek koyo ngene. Piye Bu rasane, Bu? Intan iki sing dientekno sosis, nek sosis enak. Seneng ndek iki, gelem ndek iki nek sosis. Dalam hati kecilku. Kepecel. Kepecel. Wah, berarti kira tawar iki. Intan karo ibuku ora lolos dalam percobaan burger iki. Ayo Tan, dimamneh Tan burgere Tan. Ayo Mak, dimamneh burgere lagi. Ayo. Tangan 2. Intan, tangan 2. Ayo, tangan 2. Piye? Piye Tan? Kayane. Wis ora cocok iki, wis pokoke ilate ora cocok, mangan ngene iki ora cocok iki. Piye Pak, wis mbok jajal, Pak? Piye rasane? Enak, nek iki yo. Enak opo enak, pokoke ora mungkin nek ora enak yo ora. Nah, iki lho yo mesam bangetan lho, tapi ibuku yo sithik-sithik mulai nganu, guys. Iki dipaksa dipangan iki. Ngono mang regane 16.000, Bu, Masam. Oh, 16.000 enek ayame terus enek apa selada ya Pak? Enek selada terus enek apa nih kuwi? Bawang bombay lho dengan bumbu-bumbu yang nikmat. Acar apa? Acar timun. Iya Tan. Kapo? Iku kan. Kapo? Kapo. Lah piye enak jane sing bener sing di enak apa aneh? Aneh lho ya. Nggih Mas. Pacare Mas Dimas Zainal ya. Eh piye Tan? Rasane piye? Aneh. Mas mau nih? Mau? Babar bisa ini dikena Bang Udin aja ya? Hmm. Ini harus dijempalin aja loh ya. Terus jempalian kabelnya. Ibuku aja berusaha untuk menelan. Ibu bebe itu ya
rezeki ojo di sia-siakan. Betul. Dan Intan ngono cah bocah tren nek ora gelem ya ora gelem, dipaksa koyo piye ya tetep ora gelem nek Intan. Iki wis bakal lanjut mamsik yo guys. Engko bakal tak shoot meneh. Dadi saiki bakal aku sing jajal. Iki wis sak cocok. Iki pedes banget ya, enak. Mungkin nek cah 6 iki cocok. Kilake jek rondo cocok. Tapi nek wis ibu terus ora cocok. Cocoknya sego pecel, lontong, sambel. Ngombe ini rasa red velvet ini guys. Ibu gue emang tak pesen notai ting. Ibu udah telak-telak bu. Kita gak tanggal ya. Iya. Ngajak kuliner ibu ya di jalan yang benar. Jalan salah. Lagi apa jalan yang bengkong ini? Ada di jalan yang benar. Ibu ya ngajak kuliner yang sekiranya ibu doyan. Dan ibu umurnya doang. Ibu orang jaluk yang aneh-aneh. Sego pecel, lontong tahu. Urap, mie goreng. Dan yang ini kan harus biasa ibu, gawe dhewe kan iso. Dan yang ini kan ibaratnya sing makanan sing terus sekarang yuk tak pangan saan. Mungkin kan yang jenenge umur rezeki kan raleh dibuat tuh. Bu piwe tak waksa dengan emang kuwanas teh kuwanas sampai tak entek no. Mbok cocol no kuwi. Sing aneh ki mang jek utang lho, jek utang. Ya selangi koyo selang pam lho. Tak meneh ambone. Oh, mbok peneh. Intan nek tentang minuman mah opoe gelem Intan. Tapi nek sing tentang makanan ini lho dene utah, ngene iki kok ya jan. Aku karo Ipa aja ditanya. Ludes pokoke. Ya ora apa. Iya iya. Mantap ya Pak ya. Jangan ditanya kemana aku pergi. Yo, tak nyanyi nang no, jangan ditanya aja. Sesuk neh penjaluke ibu yo. Nek ngajak mam ibu sekirane aja mbok bidui ngono mantep pokoke enak Bu, tempatnya enak. Makanan enak, ya bener tempatnya enak, tapi kan makanan ini kan neng ilate ibu kan beda. Orang mungkin, cocok mungkin untuk para mbak-mbak sing usiane ije sak usia indah intan banget, sing usia muda-muda, sing anak-anak milenium kekinian mesti insya Allah podo cocok. Tapi neng ilate ibu kan ilat bengkong yang dasar mono ilat zaman londo, jadi mangan ini orang aneh-aneh mono bujak ini kyo. Ilate langsung kati seneng. Aduh mengerikan. Intan harus kapok Intan. Kapok. Mau neh. Kita cingu nukui yo. Responi ibuku. Madu berani ke. Jadi responi ibuku piye. Ya, wes kau dah tuku. Kau beri kita tuku sego goreng apa apa. Jadi nukui guys responi adikku karo ibuku nek jajal panganan sing aneh. Ditunggu. Keseruan konten yang lain aku bakalan ngejak ibuku karo adikku mangan hal-hal yang aneh meneh. Oke, okay? Iso di komen di bawah yo makanan opo neh sing aneh yo Pak yo mungkin kene juga kene emek tapi yo. Lah mosok enek sing ngomong ricis level 5 wala ning kene ora enek guys ning kene mungkin ge enek. Jadi tolong ya guys ya di komen sing enek, kita juga butuh referensi opo meneh kalian sing request pasti diusahakan kita di turuti ngono. Yo wis ngono sik keseruan kontenku kali iki. Matur suwun kanggo kalian sing wis selalu support dengan cara like, komen dan subscribe. Aja lali di share sak kakek ben wolio ngerti apa sing mbok tonton. Yo wis ngono sik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.